Bombastic side eye, criminal offensive side eye. Tapi bohong. Ada kamera, Rani dan cepet-cepet. Suka ending. Awak dewe, semua kelas P2P. Badan indah ake. Tugas video, bahasa Jawi. Aku tinggal ing Desa Dukerejo, Kecamatan Bayan, Kabupaten Purworejo, RT Setunggal, RW Kali. Kula seneng dolanan HP. Cita-cita kula dadi guru. Dah. Halo Rek, jenengku Nisrina Nafisa Zulfa. Aku alamat rumahin ning Langan Rejambuto. Aku asale saka Purworejo. Aku alumni SD Muhammadiyah Kutha Arjo. Aku senang dolanan badminton dan basket. Cita-citaku arep dadi atlet. Halo Rek, jenengku Sevia Karunyewati. Aku asale saka Purworejo. Omaku ono ing Wonosuko. Aku senang nyanyi. Aku alumni SD Negeri Wonosuko. Halo Rek, jenengku Sipil. Aku asale saka Purworejo. Omahku ono ning Snepo. Cita-citaku arep dadi dokter. Aku alumni saka SD Muhammadiyah Kutha Arjo. Mbak, teks gancaran iku apa ya? Teks gancaran iku teks kang nyeritake satunggaling prastawa miturut urutan waktu. Nah, jenisin teks gancaran narasi iku narasi informatif, narasi artistik, lan narasi sugestif. Oh, nggih, matur nuwun nggih. Sami-sami. Mbak, kata-kata nih dong. Aja jadi uang sing rumangsa. Mbak, kata-kata nih dong. Aja dadi uang sing rumangsa bisa lan rumangsa pinter. Mudeng. Paham.